Saya sampai ke sini Ibu. Ya, Mas. Oh, siap. Alisa Musik. Pasukan hijau. Sur. Aduh. Sur. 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 Assalamualaikum. Ayo Bunda, sini. Moga ketuanya, Bapak. Bapak ketua. Asik. Oh lagi dahar. Sesek waktu sedang. Sampai bawah, sampai bawah Bunda. ayo tak andut tresno tanpa bantal tanpa kloso buat abot asmara lagi pasukan KPD ini adalah komunitas pecinta dangdut, tapi alhamdulillah tembang-tembang Campursari juga Ibu suka ya. Ini Ibu asli dari mana toh? Oh, Ponorogo Jawa Timur nggih. Sehat-sehat selalu nggih Bu nggih. Catatan sajroning ati dadan luntur saya marati aku kowe dadi garwa merga eren ning kutub asmara Alisa Musik yo
ampun Bu. Niki tasih ditenggor request lagunipun monggo nanti spesial buat dulur-dulur keluarga besar dari KPD. Oh enggak apa-apa, monggo dangdutnya apa nanti dipersiapkan nggih. Bapak ketuanya masih dahar. Tak habisi dulu nggih Bu nggih. Sampun. Nggih, sehat selalu nggih. Nggih Bu. Catatan sajroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Matur sembah nuwun. Monggo spesial buat sedulur-sedulurku Argentina. Cerah Foto Production. Woi, Aliesta musik cow. woi. Denny Mas. Raja Wali. Basumbati Giyal-giyal nalikan nene penak ya Mbak. Nang kono teles sik jero metele. Ngembeng ya. Woi. Spesial buat Mas Wondo, Mas Do. Rene Mbak.
Mas Do nang kene iki. Nggih. Gimana Mas? Nang kene Mas Done. Mas Done nang kene. Suarane yo apik Mas Yo. Mas Dewi. Mas Bagus. Masuk wi. Mas di sini minta lagu Perahu Layar. Oke. Ya iki Koplo mangke ya. wonten Oke. Idam Sari spesial buat paguyuban KPD. Sampun matur sembahan nggih. Ini tanggung jawab nggak Bos? Hujan-hujan loh ini. Tanggung jawab nggak? Mas Nur sampun, Mas Nur sampun. Alhamdulillah. Oke. Sekitar 500 Mas Nur. Barang sampun papanggian nyatane njur kula petine nganti wekah pepisahan nyatane njur padha tresnane Kang Nes monggo. Perahu layar deh. Kalau layar rumiyin nggih Mas. Pak Sekjenaris yang mana ini? Sana Mas ini. Dua-duanya ya. Mau nyanyi? Nyanyi enggak? Yo konson disepira alerap-lerap banyune segara. Ayo Bosku. Anglian numpak layar ning dina Minggu kemari wisata. Terima kasih. Siap boleh sore Mitik kelompok Kanton ngawe Awe terima kasih Rayogane Benece Bali wae Dene Sesok-esok Lumaku nyambut gawe Masuk. Enak. Kang Nes semu Mas. Lo. Nyokek yo, nyokek yo. Nalikane kowe ninggali aku Enak to. Tebes milih rasane Makasih ya. batinku pengen mangan rasane kaya ratoyan pengen ngombe rasane mandek ning gulu Bagus kembangi jiwa rokku Ojo gawe bingung rasane hatiku Arep tak ngono
rasane kaya ratu ya pengen ngombe rasane mandek ning gulu Wong bagus kembang jiwa ragaku Ojo gawe bingung rasane atiku Kodok lelo Kodok rela bisa kena tak tutup sing tak rasa Kan sing tak rasa ning jero dada iya nangismu tuyumu lan esemu rina wangi sing gawe kangen atiku tak lali-lali malah saya melelo tak endani malah mung katone mata lelo Lilo janjane aku wis lilo ngati Ngati iki turu bisa nopo Saben lingsir wayah wengi mapan turu semu Biasamu sing gawe marem atiku Tetep teng mriki. Monggo, Mas Kis. Monggo, langsung ke Mayon. Mas Somad. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mambu nganti lingsir srengenge ono fitih aku kowe SMS ra balesi yen tak telepon malah bapakane mangkel aku mangkel yen kepethuk kepipimu gede tak jiwa lali janji alesane Hae-hae lho, Mas. janjane kowe ning ngendi gelagat Duit sama walin. saja nyobriati Atiku sujud kowe kencan karo wanita liya just Enak kok.
seperti yang lagi viral. Ini bablas ke lagu napa meleh, Pak? Iya, jenengnya Nggih, Pak. Walid. Bablas ke lagu napa meleh? Bablas ke lagu napa meleh? Oh, tetes sing tresno, ayo landak nggih. Janjane kowe ning ngendi gelagatmu saja nyupri Tetes sing tresno. hatiku sujono kowe karo wanita liya Sur. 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 yen sinawang ana netra sapa wong sing ora nandang tresno janur kuning lengkong-lengkong sapa wong sing ora nandang uyuh rasa tresno banyu wong ayu muga sliramu bakal lali senajan sewindu tresnamu bakal tak tunggu Tenang ya. tresno iki ora mendem saya suwe saya tambah nyiksa watan kowe ra bandingake najan aku wong ora duwe tanduk teling singan sisikan Angin segar. Tresingan sisa lan jegur nambah nggih. Enak ya.
bebangkian nyatane nuduh atine nganti wegah pepisahan nyatane Acara tambah tresnane. Ya. diparani ngoyo-ngoyo jarene kok wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarene kok wis teko kono warna-warna pandawane najan durung ketemu dhewe nduga-nduga pamungkuse sing ngurung samene wae bareng sampun bebangkian nyatane njur lolo atine nganti pegah pepisahan Acara tambah tresnane. matur suwun Sama nuwun. Monggo Pak E, kita joget bersama Lisa Musik. Ayo Mas. Oi. Aku wis kondo siung merakit cilaka. Aku wis atur janjin ning ngomong kantor. Wis aturi yen padha lali. Banjur ngujokir sampean dadine kempes. Yo. Ora tak gagas penting sesuk ku beras ora jangan kepentingan anak bojo arep ojo munamuni nuturi kaya kiai ditoke wae 5 botol glosor dhewe Alisa Joget monggo. Ayo. Cepat hati
sambut gue matur sembah nuwun. Yo. Yen wis mari kanca-kancane pamiti mendem dadi tinggalane Selamat tinggal kancaku laran nobugal dongak nobuan mendem kue ora koman Alis Famus. Monggo Bapak Sunario. Temennya mana Bu E? Diajak ke sini joget. Sambut lagi. Ayo Bunda tarik yo. Terima kasih. Aku wis kono cium murni silaka wis rakon panjeneng ngomongan anon wis tak yen pokoke ora tak gagas penting sesukku beras ora tak anggap penting anak bojo waret ojo munamuni nuturi kaya kiai ditoke wae yen lengar lak losor dhewe Matur sembah nuwun. Wis tak cukupke lelakonku Pancene bener nganggepku Mergo mendem rusak awakku Yen wis mari kanca-kancane pamiti sapa ae mendem dadi tinggalane Selamat tinggal kancaku laran nobugal dongak nobuan mendem kue ora koman Alisa Musik. Luar biasa, Alhamdulillah, Bunda. Mister mendem sudah jatuh Bunda. Mas kembali. Ayo Mas. Alisa. Nah, kayak ayo. Nanti abang ngono langsung pengen mendekat ya. Yo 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 yo. Bu E, ayo ke sini ya. Kok dioper Mas? Niku kok pae malah. Kowe iki kono ya. Ira. Monggo, Bu E. Baji. Aman ning omah wis ora krasa. Uyuran anggoleki sing tak sayang. Moga-moga Nang kene pokoke Bu E. ora krasa eman yen nganti liya kayaan Nang masalah metok ning apa kekancangan talite saka Yang pulang metok tadi. kantongan sarawing
Yang mana? Sopo? Mas Nur. Mas Ya, Mas Nur. Gas. Matur sembah nuwun nggih. Sehat-sehat selalu berkah barokah. Niki Bapak Hajat kalian Ibu nggih dereng wonten pambutan lagu. Kuwi monggo lagune napa mengke kersake lagu napa? Sabar Mas Nur dan Mas Hartono. Juga nanti spesial buat kedua mempelai ditunggu request lagunya. Yo yo yo. Mas Nur. Masuk nih Mas. Iso apane omah wis ora krasa. Kalau yura Keluyuran anggoleki sing tak sayang. moben-moben ora kroso Yo Mas Nur. Terima kasih, Mas. eman-eman nganti liya kang ayang leyang-leyang kasawan mencok ning kapan kekancangan tak rintik saka katolan sarawi ngoceh dheweke ngalih bencokan ora gampang atiku kekiwangian yen sipun jangan tutut ati kepranan ora menduk atiku sansaya ndok tak sanani sotekan ulute gendong Sampai gunung. Spesial nanti buat Mas Nur, nanti Lintang Asmoro nggih Mas. Kebar iki 12 Lintang Asmoro ya. sesak lepu sepi sesak lepu sepi jarene wes menang katurutan sing dikadang biyen nate janji ning saiki opo lali samusi Iki anu nih Mas, Halo. Mas Nur ngersake Lintang Asmoro. Siap. Mas Nur matur sembah nuwun nggih, pokoknya keluarga besar Mas Nur paringi sehat-sehat selalu, Amin, rezekine nggih. yo lancar. Amin. Sokor bisa nyaman gunung desa dadi raja dene
badhe beksa monggo sareng-sareng cok. Yuk yuk yuk. yen kelingan lelakonku jamane nalikane Pamulangan aku duwe kanca putri grapyan masak mas lolo. ulang Jos. masuk Dik masuk Yo maklum wong ora tau nembang kok nembang. Oh wis apik lho Mas suarane Mas. Apik ora. Sering Mbak Anjar niku sering. Sering Sering niku. apa? Sering karaokean. Oh karena sapa Mas? Ya, Kok karo aku Mbak gak Wi. diajak sih? Karo kancane-kancaku. Oh ya ampun. Monggo. Silakan. Monggo, Mbak. Mong jalaran perpisahan dipaksa mamae wong tuwane wong tuwane tresnaku ora bisa ilang mergo kelingan irama
Rasen Raja Walico. Tersembah nuwun. Matur sembah nuwun Mas. Joget lagi Bu, ayo. Pakde monggo. Lah Bude yuk. Bude ayo joget. Kirose poti siapke ayo. Monggo. Iki lho Bu ayo ikutan sikut Bu. Heh. Ana mana bong boyo. Wah iya iki. Niki Pak De lah kok sampun dereng telas lho. Dereng telas. Aja sumelang bagus tresna kuwi kira bakal Ya yo.
Iki mau bablas kira apa Mas Tar? Kentil geong. Kentil Mas keol niku. Sido tenan. Ijeng miring Pak D. Nggih. Pak D nandar kicing Ayo mirip. Cis. Kowe yo, kowe. Aja sebelah kangen ati. Lirane Mbak Nimas. Pripun? Di Icis, di Anjar, Geyong, Geyong Mas Kentil. Mas Geyong, ayo. Kelangenane Pak di Semar.
Kentil-kentil blarak disampirke mae cedak ra ngampirke Mas Semar kentil Mas keong Mas kentil kentil Mas keong Mas kentil-kentil ngetan bali ngulon apa sedyane kelakon til kentil keong Alhamdulillah. mong ngono kuwi lho asline Oke. nggih Mari kita sehat selalu Mbak Tomo. Alisa Musik. Terima kasih nuansa selakir kembali. Moga Pak De, dulur-dulur, keluarga besar Saiful Hajat. Mbak Manten kita joget ayo. Sesek mau pusat deh. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu ane kono kae kawan-kawan angel dilaleke CHE Pak Ditomo nggih. Makanya 12 lagu napa mleh Lorati. Lorati loro. Nggih. Napa Pak De? Aku Yuk. Alisa Musik. Aduh
wis mundur iki? Mundur. Wis berarti. Dereng Wis bubar napa? berarti. Aku nganti Mbak enggone Pak Dinandar kabeh. Yo Dik, monggo beksa. Yo Dik, ini Mas. Ini Mas, monggo. Yo, op. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Kijing miring ulang. Bisa nyanding lan bisa makan. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Kijing miring idol. Isa amarah bisa kumpul. Dari mana datangnya cinta? Dari mana turun ke hati? Dari mana datangnya cinta? Dari mana turun ke hati? Enak, Bu. Pak Dinandar. Ayo Mas, kijing miring. Yuk, yuk, yuk. Kijing miring, kijing miring. Op. Miring, kijing miring. Apa setengahnya kelakon Mas kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Ring gading cagak radio yen ranjeng ing jare rajer. Ayo Mas kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Gedang kepok kulite ijo jare wis ngepok kok kurang jer. Ayo Mas, Dek Mas. Kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Kijing miring kali golek jenenge hati. Pun Pak Dinandar nggih. Jadi ini Mas. Teng pundi ya? Alista musik. Bu ayo jengket lagi yo. Gila sih semangatnya luar biasa Ibu. Ayo. Ayo Bu, sekalian olahraga Bu. Olahraga malam. Kurang apa aku iki dadi wanita. Orang opo. Kurang apa
asmara lali aku yen to nyanding priya liya sliramu ora bisa njogo mripate iki ora bisa tak keteke yen to weruh sliramu jejer dhewe ayam ngendang pangajapku rina wengi bolak-balik mbok aja dadi wong priya ora ngopo aku iki ngono tresno ning nyatane sliramu marani ati tak tulis ra bisa ditambani gawe gelane rasa tresno sliramu ora bisa njogo wis milih sayang aku apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone bolak-balik mong gawe gelane rasa tresno sliramu tak bisa njogo sasuwun enggal paringo eling marang luwarga tansah sumandhing ayem tentrem pangajapku rina wengi bolak-balik jog gawe larane ati Terus Mbak Nur Pak